Amprung kembar wonten dawuh Mas wonten dawuh Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujaring para sepuh padha ngendikake wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Sabaro yen pancen iki dadi srana gone ketemu karo wong tuane awake dhewe. Ikhlasno upama mati ya mati, urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Oh